Piye iki? Sing arep bayar sapa? Ha kowe to? Oh dituntek kok. Lah tek kowe iki belanjake aku piro? Men 3 juta entek opo iki? Kilo, kilo mengirim 5.000 kilo. Piye Mas niki? Gara 5.000 niki. Piro ongkosnya Mas? Wong 150. Waduh, Mubeng-mubeng kok ya donge ngono nek ning aplikasi ya meng 75 ane kowe mandek ngendi-ngendi kok. Wong lanang kok rimi. ATM ku tinggal Mas. Alah, kowe kan kok ATM tok geseke apa wit kambil. Ini ngedit 5.000, nek gelem ya 5.000. Ya monggo, kuwi urusane jenengan. Apa wong lanang kok rimi ya, Mbak ya? Iya, kowe iki wong lanang ra ndek modal banget, mau belanjake aku sepiro, ora gelem bayari Grab iki Wis karepmu ngene piye? ya, Mbak. Terima Wong kasih. lanang model kene kok ngene iki. Aja kok pertahanke. Hangke. Ayo, kon midun kene ae ngopo men laku. Mana medun wae. Nang medun kok. Ya kan gelem aku. Aku wis ra gatel kae Mas.